Ye. Satyakite nunu umbul gadanira prangkontit saliranira yen kacandra satyane ku garawanira kenclang kenceling kenceng wonge sak jempol brengose sak kimpol senopatine wong Ndramati kowe Sencaki ngerti kok dadak mawi takon kowe sing nempiling Rama Pemban Durna yen bener kowe arep apa utang wirang nyarwirang utang pati nyarpati Sencaki kowe aja melu-melu prayogane mundur sing kudune mundur kuwi Kurawa mergo kita ditanggung jawabe Sencaki aku dadi senopati ning praja yen negara geger dadi tanggung jawabe senopati babar popo kowe ngungasake marang kaprawiranmu Sugi Kendel Bondowani yen nganti kok kowe mbelani karo Antasena kowe mbelani Antasena lakon dadi bandan ora sakokan gunem sing tanpa guna sing baku bukti nyatane wani maju rawani mundur panggawa sak budimu cedhak go tak tubruk adoh tali jadung lakon dadi bandan maju remet dadi glepung wah mati kowe wus
jambak kowe. Awas. Awas. Mak. Bunuh. Wah. Ontonggo to candas. Ora apa-apa. Awas. Bus. Bus. Awas. Yo. Wah. Hey. Iki pegaweanku. Sawang. Ora korup. Mundur. Canda kowe. Wah. Bus. Wow. Bus. Wow. Wah. Hey. Merpati hangen upayanen Tribawana kandhek rendha paran boya pan kilat-kilating wastra bayi wingi sore karep wani karo wong tuwa Antasena iki rombongane Kurawa pirang-pirang wujude meh padha ana sing rambuté gondrong ana sing rambuté pandhes panjenengan iki apa Siwa Kartamarma
apa Siwa Surtayu apa Siwa Kartodendha aku wakmu aku Raden Surtayu ora rak ngono keterangane wae prayogane ge mundur kowe bali yo dudu perkarane Siwa kok nundung karo Antasena mapan ana Ndarawati wigatine sing tak goleki Siwa Kresna ya Siwa Ireng dudu pepundhenku para Kurawa yen kowe panggah yen kowe wangkal wangkot kelakon kowe dadi bandan oh nadyan ala ngene iki ya aku duweni jiwa senopati duweni jiwa prajurit nyoh dodo ndi dodo aduta sing balung wuleding kulit pirang dina tak ladeni kelakon kramasi epek-epek ora sakokan gunem sing tanpa guna aja mung ijen kroyoken ora bakal tinggal glanggang colongklo tak dudengkul saurunga kowe Antasena dos pundi dicuni? Antasena panggah Kurawa remuk Nun Kurawa remuk pripun Kakang Durna sampean uninga napa mboten kepeksa kriwikan dadi grojogan merga pakartine sampeyan niki Antasena ngamuk punggung Kurawa cacah 100 mboten wonten ingkang kecunggah nandingi krijanipun Antasena Cobi dicuni dipun tingali sing kanthi permati Kurawa sing dereng kemringet sinten Cobi ketingalipun kok sampun sedaya dereng kula tingali Durmagati nika nganggo blangkoning dereng kemringet ning nika nggih gero nggih meking kala mangsa nggih kukur-kukur napa barang pun dawuh maju nyambut gawe men ketok kali tanggung jawabe di nggih Durmagati maju mrene nggih. Lungguh.
Sampeyan wong ngundang kalih kula kok mboten tenggone pripun. Nek ngundang niku teng terminale dadi genah le mandhek sak nggon-nggone. Tak takon nek wong geblet nguyuh apa kon kudu golek toilet. Lah nek ning tengah ngalas geblet ya kudu mandhek dhisik. Enten napa Om kok ditimbali mriki? Kowe nganggo blangkon nganggo surjan nyambut gawe. Nggih, ngestaken dawuh. Dipun dawuhi menapa paman sing kuni? Mungsuhe Antasena. Gelem ora gelem kowe nyambut gawe tanding karo Antasena. Nggih ming siji niku sing kula siliki man. Sebabe Antasena niku bocah ndugal ning kuwalisan. Kok kula ken tanding kalih bocah ndugal. Engko ndak dialani endi sing tuwa endi sing nom kabeh do ndugal kabeh. Dikila Julma Gati lan duweni tata krama. Wong candugal kok dilayani. Oh ya ora apa-apa. Yen tandingmu karo Antasena kok kowe ora gelem merga kae bocah ndugal. Tak ijoli mungsuhi. Mungsuh kula sinten, Man? Mungsuhmu Sencaki. Nggih ming loro niku sing kula siliki. Antasena kalih Sencaki. Sebab Sencaki niku kunceng. Bocah niku kuncet kaya wel kudala ning bungkik. Kaya wel kudala niku bungkik. Aja menika ijen Kulawa sing lusa-lusa mawon do kalah mungsuh kalih Sencaki napa melih kula. Sing ngeten iki mongko gegel kula kecethit mungsuh kalih Sencaki mboten kelakon menang. Ming lolo sing kula siliki. Ya wis ora apa-apa. Tak ijoli Udawa Patendarawati. Ming tiga niku. Lho kok ngono? Lah napa kelakon kula kok mungsuh karo mantune Paman Singkuni Cobi. Antiwati dipek bojo kali Udawa, hitung-hitung Udawa niku mantu sampeyan. Kok kula kene kelengan mungsuh karo Udawa niku njuk lakon apa? Saman wong tuwa mikil napa mboten? Lah nek Sencaki ora gelem, Antasena ora gelem, Udawa ki ora gelem, sing digoleki sapa? Kowe milih sapa? Nek enten ala galeng mawon kan mriki sing bocah pencik. Yung Gusti paring ana sabar. Nala garing ora ana. Hun, nala garing ora ana. Enten wong genak mau nganggo jalik, congklang, nganggo iket cala medula. Iso nembang pintel. Nek joget entel-entelikan kaya sinden. Kae dudu garing, kae jenenge Joni. Lah nggih pun niku mboten napa-napa. Ora sah kakon percaya mangkat tonggel. Mae, kisah kedawuh nyuwun pamit kula, Mas. Apa Kurawa entek wa kok Siwa Darma Gati piyai sing wujude ora pakra kok maju arep tanding karo Antasena. Mbok liyane wae. Sik nggih. Kowe aja kaduk anti kajelon penampa. Lumangsamu aku mulene arep pelang mungsuh karo kowe apa piye? Gak. Jalane aku ki wong tuwa ngerti ndi sing bener, ndi sing luput, sing bener kowe, sing luput Kulawa. Lah terus Siwa Darma Gati lemrene diperintah kalau Paman Singkuni kon ngomongke kowe kandha piye. Paman Singkuni arep pelang mungsuh karo Antasena jale kok isin wong tuwa kok tanding karo bocah nom. Ning nek Paman Singkuni ora pelang dikira ora tanggung jawab karo pegaweane. Dadi cethane Siwa Darma Gati diperintah kalau Paman Singkuni kon nantangke kowe ditantang kalau Paman Singkuni. Sing kandha ngono iki Siwa Darma Gati apa Mbah Patih Singkuni? Lho. Ayo Paman Halo Singkuni. Kuwi tenan. Nek nganti luput, nganti golo, seneni wong liwat. Oh iya. Yen pancen Mbah Patih Singkuni arep nantang njajal karo Krijane Antasena, aja takon dosa kepruk. Ibata mudhar kowe, Mbah. Nyambut gawe.
Terus diajal. Gusti paring ana kiat Gusti. Kula nyuwun slamet. Kula nyuwun gesang. Sampeyan niku nyebut kenging napa Paman Sengkuni? Wong sing pelang kula kok malah sing sambat-sambat niku sampeyan. Janjane sampeyan niku kenging napa? Kenging napa? Tak kandhani yo nggih. Antasena teka mrene ora kandha-kandha dumadak aku dikepruki. Aku dijotosi. Sing jotosi sampean sinten? Antasena. Ping pinten? Udakara ping 17. Welah kula ngajal. Nantang pelkala nek ngono. Antasena aja mung trima Paman Sengkuni mung sedul mogati kowe kula ngajal. Halo. Arep maju perang. Sing kandha sapa? Aku arep maju perang, tak kandhani. Iki mau Paman Patih Halil Sengkuni wis ngunek-ngunekke nantang karo Antasena. Busana Antasena dheweke wong duweni jiwa senopati ora trima ditantang karo Paman Patih Sengkuni maju diajal. Terus saiki? Lah saiki ora mung Paman Sengkuni jebul Paman Dono ya melu nantang. Aja mung tilima sencangki kok mung tilima medang macet kalau dolanan HP. Nek pancen manikon maju tak pitese. Sing kandha kaya ngono sapa? Paman Dono. Kowe tenan apa ora? Lho, bagaimana kok ora percaya kala Jendul Mogati? Yakin golo-gokin walohi. Nek nganti luput seneni wong liwat. Ora apa seneni wong liwat. Sing ngolek-ngolekke ngono Paman Dono nek colaku. Iki nek colaku lho. Sencakiku senopati pengpengan pilih tanding maguting lanang gono. Kok mung trima dinyek kalau Paman Dono. Ning nek cala Durmagati aku ora trima. Nek colaku prayogane aku tak maju ning balakan tak keprukane. Ndase aja mung trima dikepluki. Nek colaku golekke bataku. Goleke bataku goleki Paman Dono kepluk ndase sak modale mati dening aku. Modal meneh. Ayo. Manglengi sak kayange. Durmagati njaluk tulung nggih Pak kula ora kabeh njaluk tulung. Lho Paman Dono sampean kok cekek kalian teng mriki enten napa? Mriki niku nggene wong pelang ditinggone wong tulu nggih. Nek sampean tulu teng Kamal mawon mlika baleng kalu sinden sing ngajak padha arep nguyuh. Ora patut banget nggih rapa tumpon. Sencaki mrene gawa bataku. Lah nggih disukuli berarti sampean ajeng napa bantuan bedah rumah. Bedah rumah ndasmu bedah rumah. Gawa bataku aku dikepruk. Lho. Sing ngeplok sampean sinten Mangkandha kalih kula. Sampean trima ning Durmagati gak trima.
Sing ngepuruki Sencaki, Nger, Sencaki ora patut banget. Sencaki. Kaya lanang-lanang dhewe kok Sencaki. Ora patut aja mung trima kowe ana Sencaki maju Lampung nyawamu kowe. Ceritane Paman Durna niki ming critane lho. Kowe najan maju nggawa bataku ngempluki Paman Durna jale le kandha Dulmagati gak kloso. Ming kaya dijiwit sinden. Ora ngajar, ora ming kurang ajar. Pancen Durna ki pancen asu kok. Tak kepruk nganggo bataku jale ora kloso ming kaya dijiwit sinden. Ora umum. Yen ngono arep njajal kasedene Sencaki. Nek colaku maju meneh. Aja mung kepulih bataku, nek perlu gawake gunting. Terus anune Paman Durna dicepiti wae. Nek colaku lho. Ning apa tumon wong Senopati kok perang nggawa gunting? Gak masalah wong pelang. Wong pelang gak apa-apa. Maju ning palagan Sencaki bareng karo Antasena ngepluki Paman Durna, paman sing kuni modar. Kakang Durna kok melajar ketiwasan di kuwirangan Sencaki mak bedengus nggawa bataku kula dikepruk ndas kura. Wau Antasena mriki nggih ngamplengi kula sak kayange. Sencaki mriki goleki kula. Prayoginipun tinggal mundur matur Angger Baladewa. Nggih ketiwasan Angger Baladewa nyuwun tulung kula nggih. Durna panalinganira lumajaring ratri pecah kapisanan jinandak risang terus tejumena nyuwun tulung. Kertiwasan Angger Baladewa. Paman Durna paman senguni kok melajar sampean kok tawang-tawang tangis enten napa? Napa tumon, Nger? Putu kula Antasena menyunyang kuwanen kaliyan pun bapa. Kula didugang, kula ditempiling sak kayange. Mboten namung niki. Antasena ngajar kula, Sencaki ngajar Kakang Durna. Mila nggih kula nyuwun tulung, kula nyuwun pengayoman. Sumbering dredhah, sumbering kamurkan jagat raya niku Antasena. Mila yen upami Angger Baladewa saged nelikung agihipun mejahi wayah kula Antasena, donya badhe tentrem, Nger. Bangsa kok sampean dipulasara dening Sencaki kali Antasena. Inggih, Nger. Buktinipun dimantes sing kuni. Estu kula saged dados seksinipun Kakang Durna. Kula diajar Antasena, kula diajar Sencaki. Rayi dalem
nyuwun tulung nggih kula nyuwun pengayoman. Bangsat elek. Antasena Sencaki. Yen pancen kowe jele urip nyidam bandosa, mung Senata Mandura Baladewa wah trajang nenggala bengkah dadang modar. Ora patut ganti Antasena Sencaki. Modar kowe. Santai mawon rampung. Sing joget niku bintang tamune mawon. Wong sampan pendhita kok jogetan. Mboten napa-napa. Pendhita NU nggih ngeten iki nasional jiwane ngeten Di. Nenten pendhita kok napa-napa bid'ah niku wajib diwaspadai, diprayitnani. Kula pendhita ning kula NU Di, kula NU nasional. Seni kula nggih gelem, ngaji nggih mboten nampik dicuni. Angger Baladewa nyandak nenggala goleki Sencaki. Kepethuk Angger Baladewa trajang nenggala reketes modar. Angger Baladewa maju goleki Antasena. Dikandhani mboten manut, dadane diungalke trajang nenggala brodol waduke usus pelane kalih isone metu kabeh. Lah nggih, nek upama niki mangke estu tegel, lah nek upama dikandhani Antasena, Angger Baladewa terus imut. Angger Baladewa terus eling imut. Angger Baladewa eling imut niki pripun? Eling imut. Ampun tembangan ndak darani pendhita gemblung, mboten napa-napa. Pokoke ndonga mawon. Baladewa ketemu Sencaki, Sencaki pateni, Baladewa ketemu Antasena, Antasena pateni, modar godar mati goti. Tontoni mawon jejone. Aja mlayu Sencaki. Ayo, aja mlayu. Mas Kiber trayole binatang drone bedakal di semua. Antasena Sencaki aja minggat. Kowe aja umo aja gendhong. Kenadan kowe iso ngalahke Kuraning, kowe durung karuan nampani pusaka nenggala. Sencaki Antasena kuat nampani pusaka nenggala tak sembah. Dramaanmu Antasena. Loh. Wadananira layung gumelku cemrahnya maratani yen upamaku nekat aku mbacut dudu perkara Antasena jringgete wedi mati mergo aku wis prasetya yen nganti aku nakokke perkara uripe Antasena Siwa Kresna kok ora iso nuduhke ora gelem peparing dalan padang najan mati tak lakoni ora dadi apa ning yen upama nggonku mati saka dayane pusaka nenggala mongko durung pinusti keparing Gusti ku jenenge golongane mati ingkang nista yen mati nista najan mati durung dikersake Gusti sukmaku bakal nglambrang manggon ana kayu lan watu. Oh,
Wa Prabu Baladewa paripaksa panjenengan tak tinggal uncap Siwa Ireng Siwa Kresna paripaksa aku njaluk pamit aku tak goleki karo Kaki Baruna njaluk banyu bening aku njaluk obor Kaki Baruna aku sing teka Kaki Koko Prabu Koko Prabu kok mesti pusaka Nenggala menika badhe kagem menapa aku goleki playune Antasena karo Sencaki menawi sampun pinanggih arep tak pateni, arep tak sirnake. Mergo Sencaki karo Antasena jebul wis pidak jempol gedhe karo wanthuk. Antasena kendel awit darbe piyandel sing kanggo piyandel wujude yuki kadangku dhewe Dimas Sencaki. Mula tuduhna Sencaki karo Antasena nang ngendi? Arep tak sirnake, arep tak pateni. Koko Prabu, piye? Upami Koko Prabu ngasta Nenggala dipun tamaken jajanipun Dimas Sencaki kaliyan yoga kula pun Antasena. Upami Antasena Sencaki sampun dumugi ning pralaya, mongko pejahipun Sencaki kan Antasena dereng titi wancinipun. Pejahipun Antasena Sencaki saking astanipun Koko Prabu Baladewa. Iya. Sukmanipun badhe nglambrang perkawisipun menapa Koko Prabu saged mapanaken menapa Koko Prabu saged nyuwargaaken sukma ingkang menasaran manggen wonten kayu lan matu. Aduh, mati aku. Wah. Padang Kyai Kresna. Tiyanging sampun dumugi ning pejah. Mongko pejahipun menika dereng dipun kersakaken dening Gusti. Kalebet menika pati ingkang nista. Sukmanipun badhe nglambrang. Tanggel jawabipun ingkang mejahi. Mongko mboten namung cekap mawi donga utawi japa mantra. Aduh, kadangku Yai Kresna, tujune ana kowe Yai Prabu. Lah yen upama pun Kakang ora dipambengi Yai Kresna, mamak mumuk tumindakku Antasena Sencaki tak pateni. Pun Kakang utang nyawa. Kamangka pun Kakang durung bisa nyuwargake, durung bisa mapanke sukma sing menasaran Yai Kresna. Yen Koko Prabu menika ngemuti bilih gesang wonten donya menika mboten gampil ngunduh waing pakarti, ngunduh waing penandur. Sinten tiyangipun ingkang laku dharma nengenaken dhateng laku ingkang utami tertamtu benjang pinanggih dhateng putra wayah ingkang badhe medhek kamulyanipun. Wonten tetembungan sing tuwa lara lapa ing pengajap, anak bisa dadi wong sing kepenak, putu bisa dadi wong sing nemu. Amargi saking pakartinipun ingkang sepuh nengenaken dhateng kautaman, nengenaken dhateng laku dharma, tetulung dana driyah dhateng sinten kemawon ingkang mbetahaken. Lah yen Koko Prabu nggenipun gesang kok damel kapitunane ngasanes, ampun malih kok mejahi
sedhingipun ngraosi nyacat manceni modha dhateng asanes tertamtu Koko Prabu badhe ngunduh waing pakarti sing gawe bakal nganggo ingkang ngampil kedahipun mangsulaken Koko Prabu kedahipun gesang menika mboten langgeng. Lah yen ngantos Koko Prabu mejahi sencaki kalian Antasena pinanggih putra wayahipun Koko Prabu tembe benjangipun tertamtu badhe dipun pejahi dening tiyang sanes. Aduh Budi Hyai Kresna. Gesangipun tiyang remen damel kapitunaning asanes mirang dhateng tiyang sanes tertamtu benjang putra wayah badhe dipun wirang dening tiyang sanes ugi badhe ngunduh waing pakarti. Aduh yen ngono pun Kakang aku luput Hyai Kresna menawi lepat mboten Koko Prabu namung klentu ngeten kemawon padha wae luput kleru kuwi padha njur prayogane piye saiki apa Hyai Kresna tak derekke bebarengan tedhak ana ing negara Ngastina. Koko Prabu sampun ngantos dipun wastani bilih ingkang rayi kula nyentulani utawi badal dawuh nanging sampun pinusu keparingi Gusti rikala jaman lampan Kresna Rambang utawi kula nglampahi tapa nendra tapa sare. Iya pun kakeng kelingan rikala jaman lakon Kresna Rambang. Ya kowe nglakoni sare, kowe nglakoni sare. Sak samunipun ingkang rayi kula nampi Weda Jitaksara. Yai Duryudana kula aturi milih. Badhe milih dipun biyantu pun kakang ingkang namung sajuga menapa milih dipun biyantu Ratu Sewu Negari jangkep mande godolan pusaka. Pusana rikala semanten Yai Duryudana milih dipun biyantu Ratu Sewu Negari. Adhedhasar menika Koko Prabu sampun kinodrat dening Hyang Widiwasa bilih ingkang rayi kula mboten badhe mbiyantu kadang kula Kurawa mboten badhe mbiyantu Yai Duryudana nanging labet saking prastiyanipun Yai Duryudana pun ingkang rayi kula kedah mbiyantu kadang kula para Pandhawa. Aduh cilaka ya ngono Yai Duryudana kadangku. Ayogane kepiye? Aku kudu kepiye supaya Yai Duryudana kasembatan ingkang ginayuh jangkaning dewa sing angka 7 satriya pinandhita sinisian wahyu Ngastina dadi madhaing Ratu Adil. Caranipun Yai Duryudana menika kedah ing sakmangke laku dharma utawi laku ingkang utami kagem nebus dosa kalepatanipun para Kurawa ingkang remenipun damel kapitunaning para kadang Brata Pandhawa. Iya nebus dosa keluputane kanthi cara nindakaken piwucal agami suci ingkang sampun rinasuk piyambak-piyambak ingkang angka kalih remena tetulung nanging boten gadhahi rasa suprih lan pamrih landhesanipun namung tresna welas lan asih. Wong tetulung mono gampang ning lakoni kuwi angel. Kamangka yen nulungi dhateng ingkang betaken menika tembung limrah nanging yen saged tetulung kalian mungsuhipun yen saged nulungi kalian tiyang ingkang nyacati nulungi dhateng tiyang ingkang manceni menika pitataning jalma-jalma ingkang pinilih. Ya wis yen ngono pun Kakang minta pamit mbok menawa kinodrat semene Yai Duryudana nggone lenggah dampar ora klakon langgeng lestari Nyakarwati ambau dendha pun Kakang njaluk pamit Yai Kresna.